Iki le nyacah niku lek sawah danyange segaran. Entuk sawane 20. Sing dalu iki lek paino. Heeh. Sawerane kok mbokku ginem-ginul 20.000. Khusus go sing kendang jare ngono. Katene. Ya nunggu ning sik, nunggu kan. Kakek 5.000 iki lho siji. Kakek jentuk 5.000 lho. Cek-cek we ra iso ketabon kecuali karek sikile nang kene cek-cek gure dok.
Thank you.
jambu. Bisa noto ora iku? Takut. Bisa diungkuk-ungkuk lo wayange lo. Pada mata. Gung, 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 ger.
Nah, gung gung ojo gung gung ger ngono. Gung gung ger. Carane nek gegong sikile lu slonjore karo kan apa gong kuwi. Lah. Ora usah didengok ora napa kangung dhewe meneng. Meneng. Apa nek?